Saben bengi nyawa Hati-hati Kang, panggungnya Kang. Kono kecretan iki yo. Yo ratu. Pak, selek prek kuwi. Ya kuwi jenenge jeglek iki lek wis menyatu ya ngono kuwi. Oh iya. Dadi iki nek cara nganu ana gemane ngono ya Mas. Nek cara gamelan. Resonansi. Resonansi. Yo. Modele nganggo delay. Delay. Yen memajang iya. Aduh dong. Iya. Apa ini sih? Among karo janur kuning. Yo. Dawa tenan Mas. Terus. Yo. Kang. Wayangku jiblok ah. Hei. Hop, wes. Benak piye limbuk jiglok dengan jiglok iki malah untuk panggungnya aman. Kok dijeglek urung Yo. ngapa-ngapa wong wedok kok iso penak tenan. Lah ya penak iki jenglengan kemerdekaan yo ngene penak tenan. Iya, merdeka. Merah putih. Jas. Jaya. Oh, pagi. Pagi yo. Sik tak sowan ndoro sik ya Nduk ya. Sawan dijagani Mas, dijagani. Iya. Golek lilin. Bunga saja. Ya. Oh gimana coba itu bahasa Indonesia gimana itu? Kembang wae. Bunga Kembang bae. saja keluaran gunung. Pisan tok wae. Kuwi Ngirit. Tirta Kirana kudu enek tik duduk ngono kuwi. Ndak nek. Kuwi mau 50-50 terus ping pira iki karek nibes kok goran. Ngapunten Romo. Oh, ada efek kodoknya. Terus ada kodoknya. Pancitan bahasa Indonesianya apa? Snack. Ya. Camilan gitu lagi ya. Camilan. Ya, camilan. Kanan kecil. Iya. Camilan. Der.
Muni. Malam chaos ini. Ketoke awakmu Kuwi ki. nggon ngendi to jane? Lah aku ya gumun, aku nyawang ning nggon Kaya kono. aku ngene-ngene kok. Ki urung rendengi ya Mas aku. Urung udan ya sing Apa ya, kodok. Mas? Ketoke koyo awakmu ki ngempit kodhok. Ora ngerti. Kok ora kegempit, ora semaput. Kok iso? Oh wis. Kowe paham ya. Ya. Panas udan. Janjine Piye dik janjine kepiye Eli Sugigi. apa? Eli Sugigi kuwi artis kalau sing untun. Oh iya. Eli Sugigi. Terus Giginya kawatan. giginya kawatan. Tak dongain pagi. Lumintu ing Karaharjan. Barang Allahumma amin. Duk, iki semono mbane lek kon ndonga siji-siji ngopo liyane awake dhewe. Lah yo no, sinden-sinden. Nggih, kudu kabeh nggih Mas nggih. Lek sing kono telu kan kabeh wis nembang. Heeh. Sing loro tok iki sih. Nah, iso ora tapi Adik- coba tanya adik- dulu. Bisa, harus Belajar bisa. bikin pantun bisa Harus enggak? bisa. Saya tetes-tetes enggak apa-apa. Nyoba-nyoba aja, nyoba-nyoba. Setetek itu. Nyoba-nyoba. Sedikit gitu loh Mas. Pantun dulu, dipikir ndak apa-apa, mikir Ya. mikir dulu. Nih sendang, masyarakat sendang. Ya. Ang. Oh alam. Masyarakat Sendang, Ya. nandur gedang. Nah, aku iso. Jedot gak semunggo. Kulino benggol, Kayak tahun baru ya. Elah, Nduk, Mas, Mereksa. aku ngomongne kaya gara-gara benggol kuwi lho. Iya. Aku karepku duwe tresno karo bojoku kaya aku tresno karo Mbak Elisa. Iya. Kadang kala tak gandrung nganggo lagu, Oke. kadang kala tak telepon, tak WA. Aku saking tresnone karo bojoku, bojoku ki tak sempiti kembang. Iya. Wah, aku malah dipancal ndasku. Yo, Mbak Nat ya. Ya kembang api kok. Ngapi. Aku tak wiwiti ya Mas, ben kono pemanasan dulu. Ya Ya. wis iki. Tuku kendang, Tuku kendang. cacahe papat. Terus Sedaya masyarakat Sendang paringi sehat. Allahumma amin. ayo. Ono ginten-ginten. Sampun niki. Nggih, sampun. Ayo. Mbak Yunadia, monggo Mbak. Tuku gedang. Ya, Cakep. tuku gedang, cakep. Iki kanggo gedange kanggo. Kanggo ya iki gedangnya digodhog. Padine pengen madang. Cacahe 5. Cacahe 5 iki gur 3 kok pangan loro. Kurang loro. Kose lho. Rampung. Mugi masyarakat Sendang Nggih. pinaringan bagya mulya. Ah, Allahumma amin. bablas sing rono. Mbak Yu Zahra. Mbak Sahro. Zahra. Sahro. Yo. Monggo ngatrang-ngatrang dijepit. Wes sendange terus. Iya, manut aku jajal. Manut aku, Dok. Monggo Mbak Yu Zahra nggih varian rum nggih. Jilbaban rapopo ngatrang-ngatrang. Wong arek. Tuku wedang. Tuku slendang Ya. Apik-apik. Ya, apik. ning pasar Purwodadi. Aduh mendok. Solo embru-embruan klewer. Aduh. Pariwisata. Oh iya. Moga-moga. Mugi warga Sendang pinaringan kathah rezeki. Allahumma amin. Wes loro tok dalange dalang. Walau cewek Dalange pantun. pun aku grup pantun ae aku. Ya ben. Harus dalang. Dak wes yo. Dongane dalang iki penting ya. Harus dalange. Pek apa? Penting.
Kuwi Yo. tirakat. Walau cewek. Yo. Dalange kudu pantun sik aja Pantun sik aja gelen nganggo Aja gelem dang pokoknya sang orang apa pantun. lah sing ang-ang akeh. Ayo. Tuku wedang. Ya. Ya, urung diwehi. Lha iki wis enek kopi lho, Pak De. Lah aku blas kok. Tuh. Masa ya arep garing karo serupa-serupa wis saru. Ora masalah kok. Iki yo golek pangan kok. Tuku wedang. Iya. Wedange kopi. Tangi kopi. Warga sendang murah rezeki. Allahumma Amin. genten aku. Ayo Mas. Terus. Tuh kalah. Tuku gedang. Tuh gedang meneh. Aku seneng. Gedang wis wedang uang seleyane. Selendang wis. Oh gedang meneh Ya. liyane. Tuh. Kacang ono, wayang ono. Manuk podang. Manuk podang. Rupane ireng. Ya. Ireng. Dulur sendang sing wedok muga-muga meteng bareng. Kok amin to, Bu? Ibu-ibu yo amin. Lho yo mesti amin ngopo bingung upamane kowe dadi Nek bidan. bareng yo mumet. Apa ki sapa? Piye engko terus? Elah ketok ndase didelepne nang. Wes. Nadian monggo nggih Mbak Ayu. Nadian wadon sarta Swara suling ngumandang suarane. Jenang glali keh kulane aja lali agamane. Salat lima waktu. minumane banyu Yuk. Zaman berjuang cerkelingan Kang Mas Gilang.
Go. Terima kasih. Rumah sakwar mati angele kok Aku ya gumun gara-gara begal iki lho. Wong ngacape gunung arep leren rumah sakwa angele kok ora mekar.